niku sisi lain temu niku cara tengkulon niku jelas. Mula darane kabah kabeh musik ing jagat raya iki bakalan mubah golek jodohan urip. Tak dudukne tanpa jodoh montang manting. Jenenge nek siji re montang manting nek loro jodoh nggih mboten. Nek papat dipegat minggat. Lah dadine Sunan Derajat. Iki sadherengipun ngaji rasa kula badhe matur panjenengan sedaya sak wontenipun amarga rasa niku teng dalemipun panjenengan sing raosaken nggih. Sedaya menika kula aturaken upami enten keluputane kula nyuwun ngapura ingkang kathah. Saupami enten kurang luwe kula nyuwun pangapura ingkang agung. Saupami kula niku salah dipun beneraken lan resaken. Nggih. Sedaya nika sedaya menika dadi umat Allah Subhanahu wa taala netepaken kewajiban dandani iman, dandani rahman, dandani rahim. Dandani tujuan, dandani kehidupan, dandani rogo, dandani sukmo, dandani sejatine kang urip. Nalika laran duwe untu sebabe apa menungso iku duweni lali lan lenong plesete untu kuwi dadi kepleset. Nek untune wis dawa, sedaya dikemah-kemah tanpa ana wangenan. Lah niku sing dinarani untu dawa. Ngentekno Mas Picis bondo donya. Ora ana watese, nggih to? Mula ajining raga niku nganggo bu sono. Nggih ta? Nggih. Nggih mboten. Nggih leres. Ajine raga nganggo bu sono. Mula bu karonta wa asi wa asila. Dadine. Untu niku dadi kabirau wa alhamdulillah wa asi. Berhasil. Gitu. Dan awas yang anggu busono buka roto wa asila ini wajahmu wajah wajaya. Lila di patoro samawati wa ardoku nipan. Nah ini di serasapi kali jelas. Kabirau kau tapi kekuatan untu opo kabeh kegemen tek noning boten jane. Kon gulei kahanane hidup bersama. Sama-sama hidup, bukan mati, gitu. Kok mati ki mati tenan, mboten kon ngamat-ngamati hidup iku. Hidup kan ngamat-mati. Nggih. Mula bukara ta wa asila. Ngoten. Wa asila dadene umating Allah Subhanahu wa taala mulai wong-wong kabeh iku nek jaman riyen pawongan. Pawongan. Ora wong nek wong wayang-ayang. Nggih. Mula jenenge wayang, nggih mboten? Leres. Lah wayang kuwi ana kulit, jenenge wayange kulitmu dhewe iku grayang ana. Lah mulai kon nganggo bu sono. Ngoten lho nggih. Niki ajining raga. Raga. Tapi nek ajine Mas Picis modho bono ora kena diten tentokno. Sugih bondo. Nggih ta? Sugih donya. Dudu mesti ana ajine. Gusti Allah Ta'ala nilai nanggone si sirullah. Sirullah ra buta bondo dunya. Butuhna wong sing taat. Butuhna wong sing nikmating Gusti. Baguse ati. Dukule nanggone untu. Nah, ya to. Mulane nanggone Kabira wal hamdulillahi kasira wa subhanallahi bukara wa asila niki kita. Silalah sing tenang, papakno panggonamu, jejegno imanmu, teguhno rasamu, nggih to. Tutupono matamu, kupingono sumpelono. Nutupi babam pinarasa mateng pucake ngrono nur sawiji, mandeng pucake ngrono.
Nggih. Dadi nek wis sila kuwi kudune manter. Aja mung sila iki wudu dujuhane apa siratal mustaqim dadine. Nggih ta. Mulai menjalankan hidup iku lurus tidak lurus, tapi jalan iku nek lurus ora iso menggok. Ning yo bisa dienggokno. Apa sebabe dienggokke? Niki mulai nganggo sop wudu mbah baris. Wonten mesti tulisane sop mboten niku? Nggih. Nah. Stop niku kon mbah baris. Nek wis baris, nek wis ngaku nganggo wis dadine wis baris, ngakune jenenge stop niku digawe sop. Sop niku sedene sobirin niku sabaro sak untara aja kesusu. Nandang rubuh gedang ampun. Iya ta? Rubuh gedang ora roh pandangan nggih mboten. Mboten lho den niku terus terange. Lah niki nek wis tuwuh kudu nuwuhake apa? Ana kembang kudu ana wohe. Kan panjenengan mriki kan golek woh niki. Terus. Mboten golek kembang. Nggih, Pak. Lah nek wis golek kembang, kembang iku nek keterak srengenge alom. Nggih mboten. Nggih ta? Nggih. Lah, nek sing alom kuwi berarti ora dadi. Lah sing dadi kuwi kena kembang mingkup tapi tetap dadi. Nggih, mingkup tapi bengi mekar. Niki. Mulane iki dadi guwa niki saya mekar terus iki. Arep ngisi mergake iki, nggih ta? Meko. Mulane pari ini kok ngeten mengo terus mergo njaluk isi. Lah kula panjenengan mriki ngudu rasa njaluk isi ning rasa iki soalnya ngaji rasa nggih pentinge rasa mawon nggih to niki dadine ngisi nek wis ana isine kudu ana tutupe nggih mboten terus nah dadi apa wae kudu ditutupi sing kandhi rakip pet klothokan iki isine apa. Nah, kelodokan ini sebagai sama. Sing ketok iki sama. Njaluk isi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala quwata illa billah wal din iki nanggone Arab. Mula kula mun sanjang sak derenge. Jawa digawa Arab digarap. Ten kula panjenengan niku asline garapan saka wong wedok. Nggih ta? Lah niki tak isenane. Ndak ngoten ta niku? Nggih mboten? Nggih. Dasine mbok sawis disene dadi woh judulaken tenggene putra. Nggih mboten? Putra niku wong putra, putra wayah, wayah ngisine ing apa njaluke upa. Niku. Mulai kabira walhamdulillah kasira wa subhanallahi bukara wa asila. Niku. Ki tak cedhak nang tengah iki mau. Dadi kula panjenengan urip niku kon tengah-tengahing jagat raya iki kon ngudi rasa nanggone sing kuwasa. Sampean kuwasa duwe akal, duwe budi, duwe pangerti iso ning ora duwe kuwawa. Nggih mboten? Nggih montor iso, mesin iso, sembarang iso, macem apa iso. Tapi tidak kuwawa. Tetep wonge besok bali nang ngersane Kang Maha Agung. Nggih ta? Nah, niku mergo urip iku rasa nggih nyawa. Ning iso nindakno angko iso nindakno iso mlaku saged mesin sebagainya. Asale sangko apa? Sangko wesi pulosani sing iso ndadekne ngeten iki. Tanpa wesi pulosani ora katut ora dadi. Lah mlekoke niki kan sing ngati-ngati. Lesan aja ngantek kepleset nang gone wong liyan. Ngoten lho, Dik. Nggih to. Lah dikeki untu dawa mengkon ngati-ngati lan waspada ucapan iki. Ucapan iku sabdo. Sabdo. Dengan meleset 40 dina kena musibah. Musibah napa? Gudha rencana fitnah gitu. Anggara murka timbulake ngeroyok manungsa. Iki meleset iki. Ora ana apa-apa wong ing idene wacuh. Nesu dengan umume alam ya, umume umum niku mesti nesu. Tapi nek kula mboten.
Nek nesu klaru oh berarti kamu ngungkal aku landep bakal iki ngoten nek kula. Mulak nek ngungkal kanggo banyu nggih to. Banyu niku idu niku banyu. Mula nalika jaman kawitan Kanjeng Nabi tetemplek iklethong tai tetempenge Innallahu ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakirun ma'lamun ta'kulu nangis Kanjeng Nabi Muhammad. Niku Nabi Adam ya Allah Qudratullahu an. Nah niku Nabi Adam krungu kados ngoten. Mangga kula panjenengan turune Nabi Adam. Nggih ta? Mulai jam setan ora doyan Nabi Adam iku mergo wis janjian ngoten. Mulai niki nek dijanji sesuk aku mau pamangan sego lodeh. Iki nagih terus niki. Untuk sing dawa niki lho. Sesuk aku kudu mangan sate iki nagih neh. Soale niki guwa. Guwa niki. Lah mlebu nek guwa dadi nang gone kene segara. Lah nek wis dadi wong tuwa nuwahake untu dawa jenenge wong tuwa. Nek dadi wong tuwa nuduhno dalan sing amba mboten kok ciut gitu. Dalan sing amba aja dalan ciut. Dalan sing amba iso madangi anak putu. Ngeten iki namine kan dalan amba, Mas. Nggih. Ah, besok kanggo pengiling-ilinge anak putu panjenengan sedaya. Tapi kula nggih matur wis sami-sami kawulane Gusti Allah Taala besok dadi tuntunane para kawula ning tanah Jawa. Nggih. Kula panjenengan sedaya besok bali nang alam telu, kuwi lagi alame 3. Iki guwa iki digawa nek iso lamun urung iso kuwowo. Percaya nang gone sing kuwasa. Nggih ta? Iki digawa bakale, sing nang jero iki digawa mlaku. Iki ditinggal. Nggih ta. Ning janjane Mas. Nyawa karo esukmo. Sukmo antarané nyawa pisah karo iki sing jelas. Iki jane mau pisah. Kenapa kok tua-tua malah do tetel? Nah niki. Mergo niku wau ngayawara nang alam donya niku sing direbut bondo donya tanpa ana watese. Mula iki tetel niki. Wis tak teteli kowe. Kurang ajar ya orang ngerti dikiki iki lan ora dadi wong tuwa kok ora mangane sego lodeh terus ngono. Ora sego budhek iki ngono. Nggih to. Niki. Are tuwa-tuwa kakean sego are batang beras, tuwa-tuwa sangsaya ora waras malah ora genah ngono kae. Lah niki lah Pak. Kanggo contoh. Mula nek dadi wong tuwa bisa nuntun kahanane anak putu kanggo tatanan tuntunane anak putu, nggih. Kudu ngeki larasing urip. Mula Kanjeng Sunan ngeki tulodo. Aku njaluk gong pelok. Niki. Aku njaluk gong slendro. Sang terakhir gong Jawa. Kula panjenengan durung diuntu tukule lagi jiloro mutune pelok pelo. Nggih mboten? Nggih ta? Lah baru wis telewat njaluk pelok ngarani lolo lah sisa lolo anak kuwi iki telewat mlaku gong pelok bareng wis cetha wis untune dawa cetha nggih mboten nggih jiro lumo nemo jiro lumo nemo cik nguk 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 sing wong tuwa alhamdulillah anak kuwi wis cetha entuk omongan nggih mboten perga untune wis dawa nggih ta nggih lah niku kedunungane kula panjenengan patokan niki kanggo turutane besok para bangsa. Mulai gong niku laras, Pak. Laras. Gong niku dilaras. Ora ana gong ora dilaras. Laras-laras nggih. Nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Mulai nek gong pelok niku nganggo demung. Nek gong plerok niku nganggo demung sindro. Mergo cek pelo. Lah nek wis Jawa nganggo larase nganggo gong demung. Meng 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 nong nong neng. Nggih, Mbak. Niki cerita pati nyata. Nggih. Sing gak nyata aku mau nyetrakno gitu. Niki lah karo merenak enten ana rasa buru-buru ge santai mawon. Nggih, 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 nggih. Nah, niku lah judule untu dawa, nggih to. Untu dawa judule. Niku. Ah, niku Pak di judule untu dawa lagi tekane tengahing samudra. Ngeten to. Mulai anak kepengen ngenengake rasa, ngenepake rasa niku ngudu rasa niku
niki dodo kahananing urip iki dat tolah sirola sipatola sipate dat kang sirola kabeh ing urip iku dat lali dat eling dat lali dat sepi dat ora ana. Kadang-kadang nek darani dat gak ana darani sugih lali sugih pripun nasib nggih tiyang iku nek nasib tanpa sengaja Mas tanpa sengaja tapi nek lali ya tanpa sengaja nggih ta eling tanpa dikira tanpa kira-kira eling nggih ta padahal ora dikira-kira blas ning dadine eling malah nggih ta. Nah nek eling sangko kedate sangko niki mula jarane wong tuwa besok gitok mulut dieling-eling kon ngingeti gitok niku gitok niku ngerita ngerita nggih gitok namane ngerita mula jarane gitok mula ngerita gaduke geger karo ula-ula nggih mboten nggih mboten pas napa mboten nggih niku mula rambuté sing dawa kon mengguri ora entuk mengarep nggih mboten. Wong itu rambutnya orang no mengarut tidak wak rambut yang ganteng, gue gendru gue namanya gitu. Ini gue lah mas, lah mulai niki, ya terus ke laku nih gue loh, panjenengan muka-muka binjing, niki buatan cukup sekedar ini loh mas, saya hantar mulai binjing, saya lanjut niki, ya muka-muka wae, baik diparingi tangguh, paringi waras, sehat, selamat, bisa ngudari tengah anak putu, gitu. Lah, gini niku sampun kawedharake teng dalan iki lah binjing malih niku mengke diterusaken tapi niki sih terus terus ki lho niku pedhet jreng. Dadi nek pun ngendoroso teng datenge niki dikon teruske laku mulai niki kon menepake segarane dinepno niki segoro aja nganti ombak niki. Nah niki ombak padha karo niki ngeten banyu ki nek ora menep ora bakal bening niki. Soalnya ini kok mbaknya segoro kidul segoro kidul mbaknya buah ntar mutunya pasir mutunya dan ini pasir terus lalu mbaknya nangkono-kono mau tau sirlahu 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 ya Allah sirlahu sirlahu ya Allah mudah moga-moga sirlahu iku mandek senajan aku sirno ojo nganti nggowo angkara murka mulai dan ini sirno mulai dan ini pasir ini ojo mutunya ojo pasir ini sirlahu sirlahu iku sebatinnya apa nafsir urip iki percaya nang ngene hu Allah hu aku umate Allah mulai dengan sirlahu sing di sifat urip iku sinten sifate ka kawula iya ta iki sing duwe sifat iku manungsa mulai diarani sirlahu iki nang jawane ngoten lho mas niku sirlahu niku lan nang ngene jawa nang ngene hana caraka dutasawala nang ngene ro niki rojikin dadi ne rojak rojak rohman rojak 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 niki aja diuyak-uyak iki jatine kuwi nek hidupe nang Jawa mboten mulai niki karo iki kudune kudu padha mulai ucapan iki aja saenakmu sing ati-ati niki lesan iki sing ati-ati soalnya gara-gara iki lho mari mpleset-pleset iki untune dawa kepleset-pleset terus ana iku dumuangan sing enak terus gak nek bare. Ya Allah ya Rasulullah padahal perang pintal mau ditentakno iki. Ya Allah Rasulullah niku. Nah niku lah. Lah terus niki nek isane mencep untu iki dindekno. Kowe aja njaluk mangan. Sembarang mbok kemah-kemah ra ning bare. Mandek. Kowe nek butuh mangan ya kaya pasir kon mangan kaya segar kidul ngoten. Segaraku tak nepno ben bening. Gitu. Pasir kon ngombe, watu kon mangan. Lah iki mandek dek. Untune mandek. Oh, nek ngono kowe ngerti karep aku wis ayo aku tak mundur lah. Barang mundur nanggone amarah ilang. Alu amah minggir, kunci jebret, gerek rohani, jasmani, mutmainah, supiah, papat. Gitu. Kenapa ya pitu? Iki dikunci gerek papat nih ini kita dikunci nih jempolan kita dikunci seriat amarah kalau alama kantun papat nih jasmani rohani mutmainah supiah
nek ajeng nggone ngudu rasa niki. Untune dikunci niki namene. Iki ngunti untu niki. Untune nek dikunci kan ora doyan iki wis. Nggih. Ora ngayu ora ngamah-ngamah sing neko-neko niki pun ilang niki. Nek dikunci kaya jek papat. Rohani lan jasmaniku. Rohani nang kene nggone rohani. Jenengan mus roh nang alam dunya. Kondandani raga, kondandani sukma, kondandani nyawa. Kon ngeterno nyawa niku lho. Ngoten. Nek diterno nyawa nang gone mutmainah. Wis ora doyan aneh-aneh iki. Anane mung sak anane. Nek mutmainah niki. Lah, mutmainah sufiyah bener kuwe-kuwe. Bener. Bener niki. Iki benerno niki. Papat nih, ya kui bener, maten. Dan es bener nama gue nang Nur Budi Nur Cahyaning Rasul tilah alisal. Panderno Nur Cahyamu ojo neko neko wujudmu. Mulai dari nih titik ano kue tak wujud no ijud idam bakok. Bakoi kekuatamu. Untumu kue tak singkreh no karek bakoi kekuatamu. Mulai dari nih kue nyekeli tongkat neko. Jarapane yus nek aku duwe kerkat lan tingkat aku tak budi pangertiku akal aja digunakna budi digunakna pikiran disingkirna nek pikiran digunakna meneh balik nang gone untu dawa neh engko niki ngajine rasa balik nang untu neh engko nek digunakna nang gone pikiran akal digunakna golek pangerti paluhuran nggih ta mulai hitungane kan ngaten nah. Duwene kesabaran, duwene ning ora trimo, wis nrimo ning durung legowo. Barang wis legowo durung sumeleh. Barang sumeleh jek durung lungguh niku lagi pitu. Padahal kula niku panjenengan niku ngetrepe mabang babar sing ngono tepi jagate panjenengan poeng pucuke rambut tekan ing delamaan ora iso ngarita. Nggih to. Nah niku ngeritane niku lho dengkul kok dienggo mlaku ngene kok iso rene iso ya. Padahal mang yo gak iso iki. Dik cilik kan mboten iso mlaku apa? Nggih. Lah. Bareng iso mlaku, bar-barane mlaku sak paran-paran. Tujuane apa iki? Lah niki wong mlakune niku ora mlaku jongkong wono mboten. Mlaku lakokno anakmu iki atimu lakokno batinmu gunakno. Batinmu sing tajem mripatno. Remno kune krungokno. Iki dibudhekno, iki ditutupi, iki di rokim meneng. Niki sing diarani nutupi babang pinono sanga matek pucak enggrono nur, iki nur niki. Panerno satu. Berarti fokusnya diserap niki, Pak. Ya niki nggih. Nek wae peken genah iki kan gunung pun kalau dudake. Niki kan gunung. Panderna pucuk ing gunung seret. Niki nur niki. Nur cahaya. Nggih niki. Nah, nur cahaya ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek memang kowe percaya aku bakal nampu wahyu ning kudrat lillahi taala. Wahyu niku nur cahaya. Bukan surem. Allah nibake nur cahaya seret. Mulai Kanjeng Sunan gambare niki ra anten cahaya ta, Pak? Oh nggih, nggih. Bercahaya sendiri bukan siapapun yang ngasih. Allah Ta'ala mengikasih nur cahaya membawa berarti wis awake dhewe diterima dening Allah untuk ngudarasa. Lah ngudarasa niki mangane mboten sego. Nek jaman sego kena mangan sego ning dikurangi. Segane dikurangi, ngombene dikurangi, meleke diajekno. Soalnya anak tondo tuh, waduh, Gusti Allah gue ora bubuk ora sare, ora dahar ora minum ora sanak ora kadang, yo ora uto tapi baru. Dan nek kono do turu gue melek anak maling ngerti apa? Gitu. Gitu. Dan ini Gusti Allah perintah hakim ini, mudoroso. Oh iya, nek bisa aku nang alam pepet malam alam telu bakal ngajak nanggune Gusti Allah, aku kudu betah melek.
nek betah melek akhire Gusti Allah nek ngono kowe percaya kesembahanmu aku sembahmu. Berarti manfaat paling ageng betah melek niku napa, Mbah? Manfaate paling betah melek. Niku. Meleke niku teng mriku wonten tandha. Nggih. Dan niku sing penting nomor melek. Mula Kanjeng Sunan Kalijaga nek itu lodo kula panjenengan sedaya. Melek Kanjeng Kalen Sunan sangune kendil. Gila, sangune kendil. Sangune kendil kanggo ngliwat. Oh, niku. Poso mendino, ning ora melek mendino turu, ora dadi. Oh. Iki nuwun sewu. Nggih, nggih. Niku poso mendino nek dalune tilem nggih mboten. Mboten dadi. Mboten dadi. Niku saestu niku. Dadi kula niku nggunakne niku. Niki ulang-ulangane nalika Kanjeng Sunan Kalijaga sesuk sugeng kula diweruh nalika mati neka sih umur 12 taun neka nggih ta. Lah nalika kula urip teng alam donya niku nganti teka sakniki niku asine dipejang terus terang mawon niki kalih panjenengan soalnya kudu rasa masalah mboten ninggal siapa-siapa nggih. Kula nalika saged ngeten niki, saged kudu rasa ngeten niki riyen dipejang Wali Songo nalika mati neka. Kula kon mubeng dijak mlaku-mlaku mubeng jagat raya nang alam padang rumah kula. Ning kula mboten krumasani wong lara. Raga niki mboten roh. Raga mboten roh aku ndi raga mboten genah ning ragaku rumahku nggih mlaku-mlaku kalih Wali Songo niku. Begitu pambene bapak niku gede ombo jaman wae orang mater setengah. Kula nggih teng tengah ngeten iki dipejang Wali Songo niku asli-asli niku. Mboten lha, Pak. Mula kula nek ditakoki kowe ra duwe guru, ra duwe anu mboten gadah. Sama sekali hak demi Allah ra duwe guru. Dangu mejangi, Mbah. Nggih. Mejangi dangu. Dangu mejange sampai dewasa. Oh. Sampai tekane umur 20 tahun. Dijak mubeng-mubeng ke MBS sampai tekane 17 tahun sampai membawa kehidupan saya sendiri, ngudoroso sendiri tanpa ana sing marahi. Terus terang mawon kalih panjenengan sedaya niki kula saged ngudoroso saking guru sejati. Mula guru sejati ngilangi untu. Nggih. Carane supados panggih guru sejati wae. Lah panggih guru sejati diarani guru sejati niku sing ulang orang ngerti. Guru kang tulus tanpa cacat niku nggih, Pak. Nggih, lah niku tulus tanpa cacat. Guru sejati iki metune nang gone atine dhewe. Lha iku sing ulama-ulama nang iki hitungane ngeten, tak itungke Mas, niki cetak-cetakno sisan. Raga sejati sandurene dadi kang raga sejati. Sukma sejati sandurene dadi sukma kang sejati, njaba niru guru sukma sejati. Guru sejati sandurene dadi guru sejati, sanjabaku dadi guru sejati. Ya ta? Iki tak dudohke Nur Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dat kang maha suci. Nah niki tak duduhke niki, apa diturung sak donya monggo, mboten apa-apa. Ki trapno dhewe-dhewe. Ngoten ta nggih? Nek kepengin nganggo iki rasa sejati ya iki dununge. Ngoten ta? Mula nang Kanjeng Nabi Muhammad kan Nabi Adam, Nabi Ibrahim perjuangan sampai tuntas darah tiang Jawa sama sekali bibite wong Jawa kula dodono yang pandulu yakso. Sinten? Yang pandulu yakso. Yang pandulu yakso niku nalika tukule Nabi Adam njaluk pertimbangane Kanjeng Nabi Adam. Niku anake Dewa Wisnu. Nah niki bibit kawite tanah Pulau Jawa. Bibit kawite tanah Pulau Jawa. Niku namanya yang pandulu yakso. Niku lah bareng yang pun dulu asa jemedul nang alam dunyo, bejim tidul nang ngersopodo, kon gelar jagat iki, kon matrap lo, kulo panjenengan. Kakek moyang kulo ditrap lo, tukuling jagat raya kuduana ka, kawulo. Lah jagat iki mbien gundul-ndul tanpa ono wit-witan, gundul-ndul tanpa ono kayon. Nonton. Niki tukule luntu lho niki wae lho nggih. Niki tak terus nomo iki sale tembus berkaitan nggih, Pak. Nggih. Mula maune gundul kaya kadine siji bayi jagat iki, gelare jagat donya iki. Sami ternyata. Nggih sami. Nah, niku
mimblek ngoten. Dunia iki bumi iki sik mimblek-mimblek durung enten apa-apa. Niku. Bareng nyapa lulusa ngerti kahanan iki besok ora iso dinggone kawula ngeterpake ing jagat raya nandur kelor. Kelor niku janjane niku sejatine ora kelor tenan. Ning dia dadi kejadian saiki ya. Jagat raya iki kawitane sangka kidul. Mula kidul kekuatane luweh luar biasa segara kidul. Molor dadi dicenokno jeneng lor. Niku sing netepi niku ngono lho Mas. Kok peteng dedet lelemengan tanpa ana sorot gitu. Nirtaning pucuking rambut jemedul dadi narada. Dudono sinaring jagat raya. Mulai si jam babay ini lahir. Oh, ana cahyane sinare bentar, berarti besok bayang jabang bayi iki bakale nestrane kena kanggo kudangane bapak lan ibu. Haten Mas. Mulai senajan kowe digdaya setrima ndraguna kaya apa aja nganti lali karo wong tuwa. Kuwagi kamu kaya apa aja nganti dipamerno wong tuwa. Kuwi bekase yang panulyaksa. Ojo sampai lali kali tiang sepah. Nggih. Sungkem. Ibu sing lairno, bapa sing mijilke. Mula taati itu yang sepuh sekalian. Nggih. Penting niku. Barang wong tuwa serana lali luhure wong tuwa jangan. Leluhur-leluhure ning urip aja dilalekno. Bapa lan ibuku mbiyen eling aku ngudang aku saiki wis ora eling karo aku, kowe tak suwargakno Gusti yang panulasa bakal neseni uripe nang ngarsa padha. Iya ta? Muga-muga kuwi bapa lan ibuku ruwe manggon swarga jati, raga sejati, sukma sejati manggone ning kutha swarga jati. Tumapak nang gone Gusti, diladeni udud-udud seketi. Linggih kursi gading kancanmu kanggo ngatraping apa sing bisa diladeni. Ngoten Mas niku, nek wong tuwa wis gak ana, berarti tiyang menawi uripe niku kangelan, Mbah. Nggih. Salah satu sebab nggih mboten ngabekti kalih tiyang sepahe niku saged. Nggih, niku ngoten lho Mas. Nek kowe ora lali karo wong tuwa, ibarate duwe pengertian sak gunung langit ibarate muspro. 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 Tanpa guna. Niku saestu. Niku ulang-ulangane nalika kula mati, niku tak dedhoke sing ndudono Sunan Bonang. Ngedirewang wong tuwa ngebun rino wingi kelawan kuwi mulai enak esuk sijebami kon ngebono isane subur bisa neterpake Bonang. Mulai itu nek ngundang ning nang ben meneng. Ngono lho. Nangis ben meneng kon nang jaba kon ngebun bendang gedhe. Ngoten ta? Ngene lho Mas, niki tak dudhoke. Dalane ngudarasa ta mriku mulai yang perlu langsung ngantek. Rasane urip jagat raya iki si jabambe medhele jagat raya ora ketemu manungsa nganek ngudarasa. Lah sing duwene kitab Alepabdapno niku yang Panduryasa gandeng semep iki nek yang Panduryasa ora di utus karo Narada sinar iki dikuasai karo yang Panduryasa bakale ora ana manungsa niku delilah kersane Gusti Allah kudrating sinare Narada nembus putuke ngrono des malaikat Jibril terjun ndadekke dadine rebutan karo kitab Alif Adam makna niku kitab rebutan ning alang-alang kumitir patang lebar dijiur karo malaikat Jibril. Remuk dadi sak walang-walang sak mrutu-mrutu niki. Senajan kita pale padha menawa wujude kitab ning saged ngendika. Niku. Lembut dadi sak mrutu. Ya Panduryasa, senajan aku wis lembut wujudku diremuk karo malaikat Jibril. Aku jek duwe pemut karo awakmu, jek duwe ucapan karo awakmu. Aku besok dadi tukuling bumi, dadi wulu ning bumi, ya kuwi besok nek kawulamu nandang gerah ngeluh,
kena kanggo boboke kawulanmu yang panulasa. Nah niki terus semebuar sak jagat donya niki. Napa, Mbah? Niku kita pale padamana sing patang lembar. Diremuk Kanjeng kareh malaikat Jibril. Lah nggih wujude ten bumi napa? Wujude ten bumi suket dan wit-witan niki saking niku. Ana wulune bumi suket wulu dan wit-witan kayon sekabeng kayon. Dadi wulune bumi sukete kanggo bakoe bumi kena dinciki menungsa. Niki. Niki lho Mas, niki mudur rasa lho ya. Orang nyanda wong liya kok gitu. Dugi niku. Ah, nek itu ndak didhewe. Iki dadi sejarah tapi nyata. Ya, dadi kula ngene dirasa niku nang alam niku kula nang mebaral alam sing ora diingeti manusa asline ngoten niku. Dikiki pengertian kados ngoten niku. Heeh. Mula kula sak derenge matur nek aku salah dilekno, nek aku ora bener dibenerke. Iki mboten. Sebab wong kudu rasa niku ora gampang. Ya ora gampang diingeti, ora gampang diselaki. Ya ora kena dijaluk, ya ora kena dimoi. Iki lakune manusa. Mulai lelakon karo lelaku beda. Napa, Mbah? Nek lakon tak kon perintah, tak perintah. Nek lelaku Gusti Allah sing lakoke. Oh. Ngoten lho. Nek sing lakone Gusti Allah Ta'ala tanpa perintah. Nah, nek lakon tak perintah. Mula dalange lakon apa, Mbah? Nggih, ngoten. Nah, iki diperintah masalahe. Oh, iya. Nah, niki lah. Niki judule teng mriku masalahe. Niku mulai nganti yang penulis aku terus mengatakan nek ngono besok kena kanggo treping bangsolan kawula jelas jemedulin kados ngoten niku sisa dinti kawula mula kawula niku diarani kawula nek biyen pawongan nggih pawongan niku lagi ana wang-wang wong biar padang sumrawang durung ana apa-apa anenge lagi dewa nggih dewa niku janjane ngendi ta untune sing dawa iki ya kaya sing entekne donya ngono tok niku asline niku saestu mulai niku kon ngeling-eling nek kowe wis nduwe untu dawa aja peh untum dawa ngoten ya gregeten Gajah Sena terjun sret dek njiguli lemah nyemprotis banyu Gajah Sena tukul genten mulai Gajah Sena niku digdaya ngeten. Iya toh? Nek gajah niku moh mangap tapi gelem mungkem. Nggih mboten? Nggih. Beda karo singa. Nggih toh? Gajah. Lah gajah jenengan ten pundi? Nggih toh? Gajah. Gajah niku sejatine ngoten. Gajah aja ngantek dadane sing darani iki lho Mas. Gajah jenengan iki teng ulon-ulon mboten. Niki gajah niki. Mulai agak sok ngati geger ya sakit teng niki gajah mriki. Mula gendong sembarang kuat niki. Nggih, nggih. Nggih mboten? Nggih. Nah, niku lah. Niki gajah niki, Pak. Lah mulai untuk dewa tekane gajah niku mulai jarane Gajah Sena geger niki. Lah siunge pundi niki? Siunge gajah niki. Mula enak terlalu sembarang tak kerwas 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 gitu dan ini diundungnya untuk dua nih wow Atan Mbah letik pingin ini panjenengan kan nate maringi nopo PR nih kalau tasik tiring sakit manggi akhir nah, niku ngaten Mas nak sing PR niku niki ora perlu tak wadaran yang alam sih okay, okay. Wis tak tulis kok karek ngopo oh nggih mbon nggih mbon iya ngaten mawon niki nggih soalnya niku rahasiane lilai nggih nggih terus niki Mbah berarti nek wau kan panjenengan ngendikan babakan lakon kali lelaku nggih niki kula badhe tanglet masalah lelaku misale tiang enten gegayuan tiang enten masalah biasanya kan menawi tasik cetek kan konsultasine kali tiang-tiang pinter nah misalnya pun tumbuh rasa ten gene kalbune piyambak wis aku tak lelampahan ngene ngurangi mangan ngurangi turu supaya hajatku bener-bener terkabul tanpa guru saged Mbah niku nyuwun sewu nek wis kedunungan awet si jabang bayi lahir kados kula sakit tapi nek asale sangko asal usule sangko perintahe wong tuwa niku kudah ana sing ngudari. Oh, nggih, nggih. Ngaten. Artosipun kedah butuh pembimbing. Nggih, kedah butuh bimbingan.
Ya nek engko bener. Kadang ngeten ya, Mas. Jin berwarna-warna. Heeh. Rumasane bener durung medhi nek nyata. Niki. Kadang suara jin dianggap suarane Gusti. Nah, niku. Padahal guru sejati ora kuwi. Lah bentene napa, Mbah? Suarane jin kali suara sejati. Suarane jin niku duwe gethek. Maksudnya kuping niki. Oh, godoh niku lho. Sekedap. Berarti menawi saking telingan niki, kemungkinan besar suara jin. Nggih. Oh, leres niku nggih. Godoh niki mulai kuwi aja kena godho rencana nggih niki godoh. Sing didungokno ora godho iki kalau iki lho. Nah niki mulai iki tajem lalah. Guru sejati tajem ndek ndek ndek. Nggih ta? Jadi suara guru sejati itu munculnya dari batin, nah, dari hati. Kerentek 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 munggah seret nggih tembus nggih. Tembus. Mula diarani wong Jawa kon ngati-ngati, ucapane teng ngati-ngati. Kowe kepleset sithik dadi urusan. Mula jenakno lesan. Iya ta? Nek niki wis timbul mendhuwur jenengan sing ati-ati. Sapa mana jenengan iki nuwun sewu sampean nggih ngerti kula mroh. Niki nuwun sewu. Pak aku ora didit blas keturutan. Soale kena sabda. Bu, kowe didit. Aku ora didit, Bu. Ya kelakon ora didit dhuwit, kelakon. Mergo niku ucapan 40 hari terjadi krisis. Mengenai ucapan di dunia niku di tanah Jawa, biyen nalika widodari sekethi nibakna rezeki nang alam dunya. Konsen do ngati-ngati janjane. Berarti ngendikan ngoten niku kedah atos-atos gitu. Nggih. Soale niki nanggone wis dieleni datola sirola sifat to, sifatula. Kula niku sipate Gusti, sipate nanggone umate Gusti Allah ora kok sapa-sapa. Berarti nek nyanyi kedah atos-atos nggih, Bang. Nggih, hanya atos-atos. Heeh. Oleh wong nyanyi ora blender ya dipleset nang ngoten niku. Lah, korban lagune piyambak nggih, Bang. Nggih, niku. Leres niku berarti. Niku pun bener. Lobange ditoni dhewe. Oh, iya. Nggih, mboten. Dileng-ileng. Dinarane jer budi mawi bawa mukti sangga ucapane dhewe. Ngaten, Bapak. Lah mau kadang-kadang wong wedok Pak beras entek, belanjane entek keturutan, monggo 40 hari terjadi. Gak iso kon nglumpuk rejokane. Sampai kakek moyang sampai dibulusukno lemah les, gak iso kecukupan butuhe. Karena di sabdo sendiri. Mulai para winasis, para nabi, para wali kabeh, ucapannya terjadi apa? Karena ngati-ngati. Gitu. Nek kowe ora ana, karo ana barang. Nggih, mboten? Heeh. Tongkate dicekeli mergo ngati-ngati. Mula tekadmu mung ati-ati, nek wis tekadmu wis mbok wujud nek kudu ngati-ngati wis digegem ora ati-ati. Mula Rahmanir Rahim mingkem. Nek iki urung didol aja mencap iki. Nggih. Nah, iki kanggo ngati-ngatine kula panjenengan sedaya. Makane anu Mbah ingkang napa kados leluhur-leluhure kula panjenengan sedaya. Niki damel NKRI niki, kemerdekaan Indonesia niku nyebute mboten kok memberantas buta huruf tapi mencerdaskan kehidupan bangsa, nah, memberantas kemiskinan tapi mensejahterakan kehidupan ngoten nggih, Bang. Kudune ngono. Dadi ucapane kudu mensejahterakan makmuran rakyat dengan kehidupan semua hidup. Makmurnalah rakyat itu. Dan ora kok sejahtera mengerisisan bukan kasabdo. Sabdo nggih. 40 hari terjadi. Saiki contoh mawon sing ketok mawon. Jenengan ngliwati wit ringin gedhe, kuwi wangker aja mbok liwati, terjadi akhirnya langker. Niku berarti terjadi di setiap jalmu menungso. Nggih. Niku. Mulai iman imam niku kedah ngati-ngati nek wis iman. Mandeko kuwi aja mbok loroi. Mulai nanggone Rahman, mandek. Aja mbok aroi, mulai dikerok. Kim, nggih mboten, mingkem lah aja mengo. Nggih mboten. Niku nanggone arepe ngati-ngati. Niku Mas. Jadi niku kedah ngati-ngati awake dhewe wong Jawa lan diarani eling lan padha neka. Heeh. Sak beja-bejane wong kalali jebeja wong kang eling, dieling-eling ucapane. Sejatine ngono jane. Niki Mbah, saking Jakarta, Mbah. Nggih, pripun. Beliau niki pejabat, pejabat ingkang lurus, Mbah.
Yeah. Biasanya musuhnya kan kathah. Yeah. Nah, kersane angsal nopo perlindungan, penjagaan saking Gusti niku. Yeah, yeah. Nopo enten wirid khusus utawi lelampah khusus ngene. Niku nganggo wirid khusus mawon. Nek pun pejabat. Yeah. Jadi nek pun pejabat kan masalah dhewe duweni pejabat duwe ngayomi masyarakat. Nggih. Yeah. Wajibi wirid mawon. Dan ini mungkin kula sukani memang kajeng sowan. Kula mboten ngira-ngira sapa siapapun mboten sedaya umat Allah. Nggih. Lakum dinukum kabeh ku agamamu agamaku. Heeh. Ra ngoten nek kok. Lah kabeh niku umat Allah nek ora diwedharke, ora diweke weruh. Nek duwe kawruh kudu diwedharke, nek duwe pangertan wajib diudhari, ra ngoten. Heeh. Mbah Atmo niku kan riyen ten pundi-pundi niku kan ingkang sing dipadosi kan ibarate kula niki mungkin tugasnya nopo cara kasarane ngoten kan nggih ngoten to nggih nah ingkang dados pitakenan ngeten Mbah kersane kula dulur-dulur niku saged mangertosi nggih nggih kepenginane Gusti Allah ndamel kula kalih ora kadang niku nopo niku carane pripun Mbah niku carane ngeten mawon sakle kula panjenengan niku sing urip nang alam donya nggih jenengan ngeten mawon kula mon tak ngendika untuk dawa niku wae heeh iki dikurangi mengke saged nggoni dadi ngurangi mangan ngurangi dahar ngurangi minum meleke diajekno nggih ta akan terbimbing dengan sendirinya nggih mengke terbimbing ya Mbah. Oh. Sebab apa? Melek niku, ini kita dikurangi kan ngeleh. Nggih. Nek wis ngeleh iki ngorongnya dikurangi akhirnya kan betah. Kan panas niki nek dikurangi mangan ngombe ini. Mboten dingin. Nek panas akhirnya melek betah. Kan ngoten. Nah, jenengan emut, emutnya nanggone melek. Melek niku gampil. Niki latihane nggih. Titi sejati padang jaba padang ati biar padang sembarawa sak durung nanti padang sak jabane ati. Niki mungkin diterokno sak dunya karepe. Nggih. Ngoten. Jadi niki titik sejati padang jugo padang ati biar padang sumberawang sak jerone a ati. Mungkin kedah kula tulis niku, Pak. Nggih. Tak makan ya, Mas. Lah kuwatir keliru wong. Nggih. Lah ngoten deh, lah maksudnya ngoten niku kanggo meleke awake dhewe. Lah nek kepengin ngeleh kanggo jawaban wong awake dhewe iso nglakoni berbayane iki nggih gitu. Kring-kring-kring-kring khususku sak demyaking tinalenan ponjon trio sing naleni dudu aku sing naleni sang maha kuwasa nglinding sak damyaking. Damyaking pucuke niku lho pari. Iki damyaking iki. Pari aneh-aneh danganan iki sing cilik niku lho. Dene nglinding ape dadi apa nglinding sak dami nggih ta damyaking nggih lah niku kanggone betang leh. Niku rapal poso. Nggih. Nggih niku ngilangi ini lho, ngilangi ngeleh. Oh. Jadi ya betah ngeleh ngurangi, ora betah ngeleh ngurangi. Niki latihane nanggone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tong mriku. Ten ngurangi mangan, ngurangi dahar. Ya ta? Niki lakune kadang ngoten niku. Mungkin ndadekake kehidupan segera terang. Ngoten. Tak dudohke ya ta. Jadi kan jelas niki. Pengertian Sastra Jendrahayu Ningrat niku apa, Mbak? Pangeran Sastra Jendrahayu niku ngeten. Nah niku pangkat niku. Pangkat. Pangkate ratu. Niku Sastra Jendrahayu niku pangkate ratu. Sastra Jendro. Nah, Jendro Jendrahayu niku pangkate ratu. Ratune ning tanah Jawa. Lah niku kula mboten wani ngudhari niku. Masalahe niku gak e ratu. Awake kudu rasane urip iki. Nanti Mbak, enten tiang sumring kemalingan yotro, tapi halus. Nah, pas halus ngoten niku sing biasane mendeti yotro niku kapoke kalih nopo ngoten. Lah niku kapoke niku ngeten, bangsa halus niku kapoke ngeten, Mas. Sebarana beling karo karak. Beling kalih karak digwecek kalih beling. Niku sebari kuwi mawon omahe. Mboten-mboten usah karo campuri lirang. Lirang. Nek darane dhisik jaman dhisik niku girang. Nah saiki darane lirang, sing kuning niku glundung. Kok sering kelangan kiwa tengene sebari niku. Ten anu nggih ten lingkaran omah. Oh, muter berarti. Nggih, muter teng griya njaba sebari
lirang beling karak. Ning karake ora anggar karak. Kowe anggar karak. Karake sing won balik dikirim nang kuburan nika. Kanggo nek duduk lubangan kan dikirim sego nika. Niku jikok karak segane aja di buat dipene. Mbak, pas dipejang kali Wali Songo. Nggih. Niku napa nggih pinggir-pinggir wajah ini nggih bercahaya ngoten, Mbak. Cahaya semua. Semua. Semua cahaya. Wali Songo metu cahaya sedaya. Lah kula terakhir. Niki terakhir nggih. Kula terakhir dikuani sayumburu. Yen kowe iso munggah kabah kae tanpa nganggondo, ya kuwi wujudmu bakale. Lah niku. Delilah kersane Gusti Allah Taala. Kula dikene wawasan Kanjeng Sunan Kalijaga kalih Sunan Bonang kalih Sunan Derajat. Dikene ngeten. Apa lo sing tak ucap kowe iki? Ning gak tak udara nang kowe niki. Kale aku jeleng. Nah niku kula ngeten. Dek blas sakit mlebet. Niku sayumburu. Sing kuat mlebu kula. Niku. Di sayumburu tiyang pitu sing kuat mlebu kula. Alhamdulillah rabbil alamin. Nek ngono teng jero Ka'bah teng dhuwur teng alang-alang kumitil. Niku. Dadi Ka'bahne gantung tanpa centel. Lah nggih Mbak ngeten, Mbak. Kan kata tiang. Nggih. Oh, ingin teng ngriku swadaya, Mbak. Nggih. Seolah-olah Gusti Allah niku tilem sak lebete Ka'bah, Mbak. Nggih. Lah niku pengertiane Ka'bah secara hakikat niku nopo, Mbak? Nah, nang nggone hakikat niku terus terang mawon. Kula ora mun sanjang. Mula Ka'bah niku ora ana Ka'bah niku rek lincep anten mundrine mboten enten. Maksud ta? Mulai diarani Ka'bah niku kabeh-kabeh mbeng ati. Kuwi kudu duwe jodohan. Mulai nang kono jodoh nang kono kuwi. Nggih ta? Ka'bah niku wedok. Ora ana wong wedok ora lincep mboten enten. Gak sida wedok gak dadi. Mula do ngajep nang kono. Nggih mboten? Niku ternyata mboten kok arek karangan mboten, ternyata. Mula diarani Jawa digawa, Arab digarap. Mula Arab sandangane kuwata, libata alim sak-sak dingane tulane alif kasrah a, bi kasrah b, nggih mboten. Nganggo anteng-anteng, nganggo kalung, nganggo gelang, nggih mboten. Niku. Tapi nek wong lanang mboten, katok cekak, klambi cekak, kutuan kuwi dadi. Kene jek pupuran, jek sembarang, jek bengesan. Lah niku lah. Mulai emperku dumrono wae. Sebab apa? Kanjeng Sunan Kalijaga nalika nganti tekane Mekah Ka'bah jejeke kahananan niku kono ngarep-ngarep jodho saka Jawa. Wong sampean diteni. Ratu Salman niku namine Salaman ta? Salaman. Salaman ta? Raja Salman. Ya. Raja Salman? Jawa mboten niku? Jawa. Lah. Nggih mboten. Tapi ora do ngerti nek iki wis Raja Salman iki turunan saya dari mana? Dari Jawa. Kanjeng Sunan Kalijaga jejek jret kono jejek kene jejek lha kuwi lah. Mulai nang kono dadi tukule nang Jawa nang kono. Dadi pasek kuwatah rahasia tiyang Jawa. Nggih. Ditutupi nggih Bang Yas. Ditutupi, mulai kon mingkem niku mau. Mulai nang kono Rahman, Rahim. Nang kene Aji Sok, Aji Sok. Tapi suatu saat akan terbuka semua. Nggih ta. Dilelah kersane Gusti Allah Pak Bung Karno jep arep bongkar negara terjadi dari Mekah. Tekane kabeh mleh. Nggih ta. Nurunake si ACB kan enggak tahu. Nggih ta. Kanjeng Sunan Kalijaga jejek niku nurun sapa kan enggak tahu. Nggih mboten. Ikilah dari Jawa Tengah. Dari Jawa Timur sampai tekannya Jawa Barat. Antos duki ngeri ku mikirin jenis. Nah, nggih ta. Nah, niku lah. Niku sisi lain temen niku. Cara tengkulong niku jelas. Mula darani Ka'bah. Ka'bah musik yang jagat roh ini bakalan mubah golek jodohan urip. Tak jodohnya. Tanpa jodoh montang manting. Jenengi nek sidir ya montang manting, nek loro jodoh. Nggih, bata. Nek papa dipegat, minggat. Mula jadi ini Sunan Derajat. Mula Sunan Derajat itu mong sekedar. Ini betul.
lamini titadel dadi biasane nggih ngoten. Lagi kawulane Gusti mulai ketempelan derajat niku kanggo kawibawan. Mulai nanti kawibawan kudu iso ngomong rakyat. Diayomi. Nggak ngoten Mas. Gimeng tukule Sunan Derajat iki. Mulai Sunan Derajat niku judule teng derajat. Nggih, derajat pangkat niku. Nggih. Lah Sunan Ngampel judule nalika kowe sik muda-muda niku lho. Eh hafal sik ah. Judul ki angel. Mesti hafal sik, mulai dene Sunan Ngampel. Gitu ta? Bocah niku mboten nenten sesi di Jenar, Pak. Mboten kula. Mboten. Khusus. Jadi kula niku khusus tanggane Wali Songo. Jadi hak demi Allah kalau wani semua dunia sampai tekan jalan wani berhadapan niku saestu dadi kula khusus Wali Songo. Lho tenan sing si A si B mboten. Nek njange pas panjenengan film ngoten niku sering napa mboten? Nek kula niku orang ora sama ini turu mboten turu. Dijak mubeng kula pun kandha to. Dijak mubeng dunia. Mboten turu. Jadi rumah sana kulo niku rogo kulo nggih urip mboten niki mati mboten genah ngoten lho. 40 hari mboten ngerti jagat raya niki kulo mboten ngerti. Nek kulo niki rogo lara, nek ngarani wong donya niku lara ning kulo mboten roh nek iki rogo nglethak ngoten lho. Jadi 40 hari niku kulo dijak mlaku-mlaku terus nganti bapak kulo adol kebu, adol sapi, adol lemah, adol dadah, nggo nambake kulo anggaran yang dukun moro tak idoni. Anggaran yang dukun moro tak idoni. Ngoten. Lha iki wong ditambani wong idoni sing idon, ngapa iki piye? Bingung niku bapak kulo ngantos. Bingung. Iki wong mau bocah sakmene kok ngidoni wong kok sak senenge dhewe kan. Niku critane sing urip kulo mboten gendah. Nah niku contoh, kula kok mboten turu niku, dijak mubeng. Nah, terjadi akhirnya kula niku menjadikan des kula ajeng tetak. Buyute kula saya sugeng. Ngene, Jatruna, gandeng putune arep tetak, tanggapno wayang Semar bangun kayangan. Nah, terjadi. Tetake kula ditanggapno Mbah Jatruna ditanggapno wayang lakone Semar bangun kayangan. Lha kok iso ngono sing Mbah Jatruna jawab. Tok mbok tanggapno kuwi to Kang. Mbah Jatruna kan kangane lan Mbah Jatruna adike mbahke kula niku. Gandeng ngoten niku besok ki arep munggah kayangan ngubengi jagat. Ternyata kula mubeng Indonesia. Nah nikulah sisi lae wong tuaku, kula guku kula tiru. Besok bocah iki bakal mubeng jagat Indonesia. Sing sanjang niku sinten, Pak? Sing sanjang namanya Mbah Jatruna. Dalang niku. Mbah Jatruna niku mboten dalang. Tapi mbiyen tiyang waskita. Nggih, kula niku sebagai turunane pun turun pitu kula. Jadi oh betul sik silsilahe panjenengan. Nggih, silsilahe kula. Jadi sing mbak kula nggih Mbah Jatruna kalih Mbah Jatruna, kalih Mbah Din Sumajaya, Mbah Din Surakarta, Mbah Din Jayakarta, terus Bapak Switorjo. Mbak maksudnya dikon lho. Dikon mlaku niku maune kon digubak niku. Aku rasa medang apa-apa mlayu amplone durung petuk pawongan aja mandek. Wis sing mbok tuju nek urung petuk aja bali. Mok ngono tok mboten dikani ilmu mboten. Ilmu ki apa ora genah, mboten genah. Disangoni numung duit 15 rupiah. Nah niku. Wis niku sangune kula. 15 rupiah kuwi sangumu ning kuwi dieling-eling ngoten. Padahal kula mboten butuh jajan. Niku. Lah isane kula panjenengan sakniki kepengin ngasuh kawruh kalih kula, ngasuh rasa. Nek jenengan pengin ngerti sak sejatine rasa, jenengan ampun wegah kangelan. Ya ta? Nek wis manjing nutupi babang pirasa, nutupi keadaan cidra lan rasa, niku panjenengan nek ana pangan nyiblok dipangan, nek ora ana mangan ceblok menengo. Niki.
nutupi bapak rasa ojo kena mangan ana barang cedhok nang ngarepe dhewe. Ateges wok nang ngarepe, wok iki berarti aku kan mangan. Ngeten. Ning nek ora ana mangan aja diarep-arep. Berarti kon niat budi pangerti. Kok anange godhong landing ya dipangan godhong landing ngeten. Anange dong serut ya dipangan dong serut gitu ta. Anange jompong ya dipangan jompong. Budeng mangan jompong nyatane lemu ngoten. Gitu. Tapi diteritian dipun, Mbah. Nah, ditu terang termasuk awake dhewe diwis diterangno. Diterangno Gusti Allah. Oh, berarti entuk tambet gawe topo iki berarti wis terang padang sembah. Nek diterang ya dipangan, wong diteri kok, ora njaluk kok. Iki latihane urip. Padha karo ku mau. Ngerek wetawe beras. Iya ta? Mbok liwet yo karemu ora karemu. Lah nek kepengin mbok rasakno ya kudune digeneni to. Lah nek wong dinyek wong, dipitah wong, dianu wong, berarti digeneni awake dhewe ben mateng. Aja ditampa elek. Mun usah bales. Nggih, ora usah. Mboten usah. Malah kadang dongakno elek, Mbak. Lah kuwi sing marai gak dadi. Dadi geni padha geni ora iso mateng geni malah kobeng. Dongakno elek tembus, Mbak. Ya tembus mergake niku. Wong geni padha geni. Nah, nggih to. Rime niku lho. Lah rime ora tekan. Jadi ini cakram ya. Tes ngoten. Ya to. Latihan nggih. Nah, segede-gede lah niki gandeng kula cekapan semanten niki untuk kula untuk sampun rampung. Niki cekapi semanten atur kawula saged kasembadan sedaya kula dongaaken sedaya maca syahadat kaping 3 kanggo tetepeng bangsa lan kawula ndadekaken waspada lan eling lan bangsa nggih. Semoga Allah taala rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikil yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa la haula wa la quwwata illa billah wal aliyyil azim wa idza arada sya'an an yaqulu lahu kun fayakun wa subhana rabbika abdu rahmatika ya rahmanir rahimin. Ya sedaya menika kula ngaturaken luputing kula utawi kula aduke kula kurang lebih kathah kekurangane utawi kathah lupute sedaya dipun ngapura dina Allah mugi-mugi kula panjenengan sageta kasembadan sing disejo rasa sejati sageta nate mate kula panjenengan sedaya kangge pengiling-iling lan sanak lan bangsa nggih. Mugi-mugi tak dongani kanthi cetha ning penggalih panjenengan tak suwunake kersane Gusti sedaya parengono dadi bagus ati sedaya dadi netepi kewajibane iman ing Gusti sagetun Gusti Allah Taala parengono ngijabahi kula panjenengan ditetepaken rinten kelawan dalu rinolan wengi diparingi deket dhateng sane para malaikat lan para nabi lan para wali nasane anggen kula ngucapaken purbawasisa mancing pucuk ing grana tekan ing pucuk rambut tekan ing delamaan kanthi mas padha manggon ing tengah dodo sagetun tatrap dhateng ing segara ngenepake sedro nggih. Mugi-mugi rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ridha Allah taala rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala sayyidina Muhammad Allahumma rabbana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alaihi darandaran wa batinan wa mtah subhanahu wa ta'ala rahmatika ya rahmanir rahim ya Allah rasulullah alaihi wasallam ya Allah nabi Allah rahmanir rahim ya Allah baitullah rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah nabi Allah wa rahmanir rahim baitullah rasulullah alaihi wasallam batinan rasulullah alaihi wasallam la haula wa la quwwata illa billahi wa 'alazim wa subhanahu rabbika rahmatika ya rahmanir rahim perli wali wali dewa jamin wal muslimin wal muslimati wal mu'minin wal mu'minati amjad mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam ya Allah nabi Allah rasulullah alaihi wasallam nasan yang ngene kula ngucapkan perbuatan sing anteng kelentak kelentak ngomong para dina wa sapa Allah sapa sapa pendera sapa ikut kawula ne Gusti Allah dipun ngapura dina Allah subhanahu wa ta'ala rasulullah alaihi wasallam ya Allah nabi Allah ya Allah nabi Allah rasulullah alaihi wasallam ya Allah rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Usalana sa altir jalani ya koyu ya aliyu maliyu apapi ya koyu hanayu ala bagi ilai kura sa kuna bai peminan dera la ya wilaha mesta kuna bai ina artu ya bai juka di kuna sa mesta bagi shuma tetu ala mesta tetu ala mesta tetu ala mesta tetu amin pakot ya pahir kola mandul lama pas pakul la jira mas kuna alhamdulillah rupin ya Allah sa altir jalani wa lulah wa stupin arin pangambil demat yang kesanan kusti Allah asalang bun sa paula sa update kasih hati ni Allah subhanahu wa ta'ala tipin kasih hati wa lasi tina rasidiyah alaihissalam senin sekabat ya pernah bekaran para nabilan para wali wa lusunan kali juga kurungan syatin juga kahanannya diri sakata perbawasa nama baka wibawan kamotan kamulan kederajatan kawalasan kerjakan sakata kantok baru kaiti nama rasulullah alaihi salam Allahumma khafaya isab wa khafaya isab wa khafaya isab dikru rahmatika bi rahmatika ya rahmakin ya sirallah wa anahu rahman rahim Allahumma matilana nabi liman matilana nabi liqairah la ilahi liwah maqamad rasulullah Allahumma matilana nabi liman matilana nabi liqairah la ilahi maqamad rasulullah Allahumma matilana nabi liman matilana nabi liqairah la ilahi liwah maqamad rasulullah sallallahu alaihi wasallam la khawla wa la quwwata illa billah wa aladim wa ilda arati asya'an an yakulu lahukun payakun pasibakan warabika abdu berahmatika ya rahmat rahimin Allahumma rabbana adina bil dunia kasanatan wa bil hati kasanatan wa khina ada benar masibakan warabika abdu berahmatika ya rahmat rahimin anna rahim dal kisab sibakan warabika pa'bir lahum lahu la ilahi lama umri arsihi wa malana syedina Muhammad umri wa malakati arsihi wa malana syedina Muhammad ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amal asibun wa salamun alam mursanim wa alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikil yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin.